sehat walafiat. Bapak Ibu semuanya. Wonten request apa? Oh sampun, matur sembah nuwun Bapak. Bapak ATR, terima kasih. Oke, KPTRI terima kasih, sukses selalu Bapak pangestune. Sesama petani tebu niki. Le, kowe mane-mane iki artis ayu-ayu kabeh, sarjana seni kabeh. Betul. Ono artis artis Jawa Timur sing kondang ono Mbak Deni Denko. Sinden idol Mbak Uun Safira Suherman. Terus iki Tata Lalala Lili. Nah, Tata apa jenenge iki? Anu Tata Stil. Tata Sunyah-nyah. Yo, apa-apa nyah-nyah iki. Iki yo ngene iki. Deni anu halus kaya alam gaib. Mau wonten request saking Mas Tio, Mas. Apa? Ngersane tombo kangen mangki. Oh, tombo kangen. Nggih, siap. Menika ugi wonten nawol ingkang tumibeng panggon, Mas Andi, Mbak Lucy, Mas Lindro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah Nong Kulit Petung Rejo nyuwun gending utawi lagu setunggal pepeling dangdut angka kali mari kangen lan ugi sesideman. Selamat buka giling PG Rejosari, semoga sehat lancar hasilnya melimpah. Amin. Katur sedaya staf karyawan PG Ki Putut Mbah Gunung, Mbah Trimo, Pak Guru Suprayitno Pingko, Pak Sun lan ugi Pak Saipul. Suara terbanyak mawon penonton nyuwun sesideman apa lagu sing rame mawon? Sing alus riyen apa sing rame? Rame. Oke. Pun kadung panas. Diwalik pelok rin Mas, pelok rin. Iki sapa artisnya sapa? Mbak Deni rin, Mbak Deni. Ora siji apa loro? Kalih pindah kali Mbak Uun. Ya, Mbak Deni karo Mbak Uun. Iki piyai saking Nganjuk dan artis kebanggaan Kota Madiun. Yaitu dari Jumo. Jebul kae sing mohon saya perkenalkan Bapak AJM meniko artis-artis kebanggaan Jawa Timur. Yang Mbak Deni Denok Deblong niki sudah go internasional sampai ke negara mana coba? Australia. Australia Bapak. Nah, makanya iki jan iki biyen gede kaya sapi Australia le. Iya. Ning kono sarjana seni beliaunya. Tanggapan karo koala ndek ya. Loh, tenanan iki mewakili duta seni Indonesia. Ada Mbak Uun asli Kota Madiun menika pemenang Indonesia Idol. Sinden Idol. Ya ngono aku marep muni ngono. Monggo Jeremy Tati. Tahun piro? 2021 Mbak Ide ya. 2021. Sering ke luar negeri juga. Iya, napa lagunipun wau? Monggo derek mertiga kemawon wau mari kangenipun sampun. Pentingane Mbak Uun karo Mbak Deni apa? Mbak Deni. Monggo. Deman apa Banyuwangen sembarang wis suarane wong loro iki jan jot. Ya. Duet spektakuler. Apa sing lagune apa? Ciptaane sapa jenenge? Sinten niku Dalangpur sing anyar. Apa? Tor monitor ketua. Ayo sembarang pemintane ibu-ibu sing sigra sampeyan. Sing sigra apa? Sing sigra. Sing liyane ora iso wong loro iso. Nah. Apa sing aneh? Banyuwangi apa Jawa Baratan sembarang kasih. Apa sing bawa aku kok sing iku bebas. Ya api-api oke sinden idol daripada suaramu enak. Tuh. Iya. Banyuwangi. Banyuwangi. Oke, Banyuwangi. Mbak Deni riyen apa sinten iki? Oh sembarang wong loro iki suarane apik kabeh. Urut sing gedhi ya. Yo, gedhi sih. Jajal dinada bareng Mbak. Nggih, jajal yo. Bareng. Mampiat mayo nema. Oleh mampiat mayo yo. Mampiat nate. Lek Mbak Deni iki senengane iki sing jenglengke kae lho. Aku jengleng Gurimu kae lho. Oh, kowe jul bajul. Hati-hati lho, kuwi bocahe walus aja disenggol. Ora. Jarare pengen kenalan. Engko wae lah. Lah kok wae saiki ra apa-apa. Tak jengleng gitu ya. Yo. Ngono kok halus iki lho. Halus dadal takonono. Anu dalemipun pundi wau? Kula Nggih. buatan dibeto. Ora iku sinden apa bekecot jenenge? Masih alamat rumah. Lah sampean lagi petok aku kok ngelokne aku bekecot.
Lah sampean ditakoni mau. Ngece sampean karo aku. Sopo ora? Ngece sampean karo aku. Lah lawan. Wani sampean karo aku. Wanine karo Kok cacing. kaya bagus-bagus kok dhewe. Wani kan karo aku. Wani. Awakmu kok enteng men to, Wani Be. sampean karo aku. Wanteng men, Mbak. Gak Mbak guyon. Sampeyan jare halus. Aku halus sak terahan. Ele mun nakoki kleru. Nyuwun sewu, Mbak Deni. Nggih. Lho, halus kok Be awakmu ae sing Halus apa kupingmu budek. Mbuh, lu halus. Lho, nggih iku basa halus, sampean goblok sampean. Lho, ya ora Nduk, ora Nduk. kowe nek ditemu mbok lho, Be. Ya. Suarane. Urung. Weh, iki gekku. Kowe bagiam iki lho. Ijolan tak kei 50. Ora iso kowe bagiam sopir drama lho. Tari jam. Tong setan piye? Ora. Tonge enek ning setane urung enek gelem piye kowe, Be? Nah. Suarane. Le oleh suarane yo kae. Suarane nangin-nangin. Gandeng belambiangan. Penak ya Mas? Oh, enake pol. Penak. Wendol gundul. Jajal. Pindho tok lho kono. Sampeyan iso ping pira? Ojo di sini maju. Kono gur pindho tok lho, gur jeleng-jeleng ping pindho tok. Sampeyan iso ping pira? Ping pira? Lah njalukmu ping pira? Ya sing akeh no. Edo iki terkenal wah apa lo mencolot pisan. Dek tau gandol ning dhuwur mumpung bat. Heeh. Tenan. Langsung. Mencolot ilek pisan keping 10 20 iku tok. Cari sapa? Jareku Ora. Aku telu dengkulku wis meyek ya lho. ora percaya. Ora Ayo, apa Mbak sih, Deni. Be? Jajal. Jajal tak Deni dah, jajal. Kayak jenglengan. Ora pewene to. Piye kon piye? Tak Lah, masuk piye? kaya wong kuli lho. Sing kaya iku mau lho. Ya ngomong tok Mase. Mase. Gak. Kok iku jenenge lho. Lah iya. Ora iso. Ora iso aku ino. Kayak dhewe ya Mas ya. Jebu. Nyanyu wangi. Oleh nyanyi wangi. Jreng. Oh, ngaku jreng. Heeh. Ya. Ngono lho diabani sing tenanan. Pampura nario karo kancane kuwi. Lah iya ya Sing paham. Jreng. Taslim derengi Pampura. Taslim sing disalem kok. Joy Taslim. Oh iya. Yo bener. Ayo jengleng. Ayo. Jreng. La ilaha illallah wa malakasumtu wa bika amantu. Arep buka. Mas, Maksudmu piye? sing jreng iku ora kok lambene. Apane? Remo itu kita. Remo. Celup remo. Arep sakit tambah osone to. Iki lho aja kok lambene gamelane iki diangkat. Oh, diangkat. Oh iya tabuhe diangkat. Tabuhe diangkat nanti dhuwur ben ngono ya to. Omong dong. Oh. Oh, titen nang nganti ra iso. Tau ngarep. Lan kedal ala sangka. Lha sakit, Nduk. Oh, merdeka. Maju tak gentar, membela yang bayar. Yang benar. Iya toh, ora bener neh. Lah jarene mbok kon ngangkat tabuhe. Kebo sapi sing digugu apane, Be? Keluwe. Nek menungso sing digugu Entute. omongane. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Sarip tambah oso. Dadi wong urip juk gawe gelo. Warok brojo mesti. Alah sogok keri.
Paham ora? Mesine sampean iku duwe masalah karo musisi. Kok sampe musisine iki lho liyane kabeh muni karo pean kok ora Ya, gelem. Mas ora kok tak jelek. Aku idonono. Oh ya. Ya, betul. Ya, ape-ape. Lho. Sing idene sapa? Ya gane. Kowe iki kowe bayar pe, nek pengen penakin bayar. Ya. Ngapa? Bayar. Aja lali le ya. Bayar. Mosok jenggleng Lho, lho, lho. nyawer. Jenenge nyambut gawe iki dhuwur penak ngisor kudu melu penak. Bayar. Anu Pak JM mboten wonten seket-seket, Pak. Wis. Nyapa mau budal bareng nyapa to. Mbok tanggapan election ngono. Lho nek gane yo gak rame kok. Sira. Ya ora apa-apa bintang tamu kondang kok. Iya ya. Wong menehi rezeki liyane iki. Alah iya aku itu rezeki tak njum-njum ya. Ikhlas ora ikhlas. Lho, Biasane. Sing gak ikhlas ikhlas ora ikhlas. Dosa lho ora ikhlas. Celok-celok kudune iki. Alah ora ikhlas e. Mas bacoke kok sing titik kowe ikhlas ora iki awakmu. Lho, aku ora ikhlas. Lho. Hah. Titel ngono nek ngendani ra enak. Tak sawat iki bisa. Padake watu. Dadi sikane dhewe iki. Ah, Ayo, wis sira. sirahe harimau bapakne mau. Kalian lihat sih. Jese jumeneng ae. Jarene kok Sing mbok bayari sing ndi? Sing mbok bayari mau sing ndi? Ya Allah, Sing ilallah. mbok bayar tukang kendang tok. Ndang tok. Sesuk gawe elektrik iki lho. Sedep nyedes ini lho. Lah, Selasa nggo kae. Modele ngentekno bayarane. Apa? Ndi? Duwe-duwe ora. Ikhlas ora? Lho, Hah? ayo. Sapa iki? Kowe digeng Aku. Weh, ngapo nih? Den. Remuk bojone sinden bengi iki. Apa bojone perempuan? sing piye? Ojo-ojone ya. Terus Allah. itu lanang wedok lanang. Aja aku ya. Alah, malu to. Ayo, balung patil tiul-tiul. Tumbo gunung tiul-tiul. Ayo, Kae lo gatokku kuwi. Kowe iki karo kuwi. Sik sabar sik ya. Anu mbok nom sik ya. Mbok tua keri ya. Ora iso jojone dhewe-dhewe. Enteng Mbak Mudin ya. Kidekku tak bacot cengelmu lho. Wis wong loro. Jare mah ping 10. Lah yo. Jare ping 10. Iya peng 10 20 aku. Ya ping 20 Mas, ya hitungi. Yo. Belamyangan. Siap. Ngitung-ngitungmu klep. Piye to? Jare kowe dek daya, pelawak sing dek daya. 20. Biasane kilo 30 kuat kok jeng sini-sini. Lagi Iki wolu. Pak AJM lho. Aku iki kuat. Pas. Kringete kaya tangkapan oli. Ayo Mbak, yo. Aja Ya. takon susah Tanah Indian. Gumelare. Gumelyare Gumelare. Gumelyare
Taman Sari ta du Ji loro telu Taman Sari Nusa jangkrik Pasida Ngapa pasik jamu ketut iki? biasanya pasida bliru tadi ngene Pasik jamu. ayo 1 2 3 Taman Sari rungokno cah kuping iki lho sampe balik kali pasida dirungokne pasien brek lah ngono Pak satu dua tiga taman Walah lambungmu tak gacok ki ngomong kowe. Taman Sari Nusantara Belam jangan Jumalan Taman Sari Nusantara belam jangan Jumalan Taman Sari Nusantara belam jangan Yesus sasenange desa ojo kako wis pirang-pirang jaman turun lawan ya wis Matur suwun. Empun iki. Yuk, kata sih. Monggo. Gerajakan Banyuwangi. Oke, Mbak Deni bangun. Gerajakan Banyuwangi.
Menika setunggal malih nggih Mbak Lucy. Siap-siap monggo. Nggih. Menika nuwuni dawuh setunggal melih. Nggih. Sesideman men Mbak Rendra kalian Mbak Hana Loka Jumeneng. Ya. Kalau Mas Tio tombol kangen sekalian. Oh, tombol kangen. Nggih, nggih. Tombol kangen no. Nggih. Heeh. Nggih. Monggo Mbak Hana Loka nggih. Oke. Ayo Han. Berpacu dalam melodi.